tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak ngono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh kene. Ayo Mbak, siap. Posisinya gini Mbak, posisi gini. Ayo Mbak. Posene. Hadap syuting ya, siap. Ndang Ya. to aku ora betah. Situs dilongkas diatur. Aku kudu pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek lelebrepe ngono. Yo. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Bisa kasih. Luar biasa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dodo Mas Komen. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbo. Mbak Limbo. Pak Mas Dalang. Piye? Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat, seger waras. Sampean berdua ya sehat ya Nggih Mas. pangestunipun jenengan sehat walafiat. Prasaku saya lemu lho. Walah nggih Ning Mas. lemu sehat, lemu singset sampean. Nggih, sehat singset nggih tesih lincah. Heeh. Lek joget-joget ngeten iki pun to saged ngrubuhke panggung. Wah, tenan. Nggih Kowe no. mang roh wiwin sindenku, mbasa nyanyi nembang. Nggih. Mulane kula ngimbangi niki kula nggih asline ngempet kula nggih pun. Dadi kula kalih sidene jenengan pun pas. Padha-padha ngeten nggih. Ora bingung ya Mas sowanane wis bola-bali sowan tratah kandangan. Alhamdulillah teng daerah kandangan iki luar biasa Mas. Pokoke teng kandangan niku mboten kados tiang lintune. Ngono ya. Wis kaya dulur dhewe. Wis kaya bateh. Bateh dhewe dulur dhewe kula teng kandangan mriki nek mboten salah kula sampun sakaping setunggal niki Mas. Daerah Kasreman mriki teng setunggal. Teng Kasreman ki lagi sepisan. Tapi kan nyuwun sewu. Piye? Piyantun mriki niku grapyake ra kaprah lho Mas. Oh, iya. Nyedulur semanak. Loh wargane Bulurah kok. Nggih wargane Bulurah niku luar biasa hebat. Hebat. Nembe Kowe dugi iso kandha mawon. ngono? Lho, lah kula wau teng wingking mriku kok wingking kelir. Nembe dugi mawon kula pun disambut kok. Disambut sapa Mas? Sambut nek gak salah sembetol lampu abang niku lho. Hansip, Linmas niku. Monggo. Pelawai metu langsung mlebet langsung mriki tiyek ngoten niku. Langsung monggo mlebet jeding ngoten. Diarahne kaya ngono. Lah nggih, modele ngertos kula kaya ngertos jeding Mas. Masane aku ngono. Tapi nggih alhamdulillah remen Mas. Piye, seneng ya Mas? Seneng. Heeh. Napa mlih jumbuh kalih tembange wau. Dangu mboten panggih jenengan tembange wau nggih pas. Tombo kan. Tombo kangen. Tombo kangene kula pengen panggih jenengan dereke jenengan paring panglipur. Kalian Pak Didi. Ki apa to Mas? Sampean kok nyelo-nyelo iki lho jane duwe tata krama tata trapsila apa ora kowe iki adat kejak apa Jawane iki digawa. Kok men nyelonong kaya bis. Lorak-lorok. Ya genti-genten ngomongi nganu genti-genten ben gak tupangsun ning ngrungokne ben gak bingung. Nggih ngapuntene lho kula asine nggih isin wong ditimbali mriki teng dalemipun Ibu Lurah nggih. Heeh, Bu Mujiati. Bu Mujiati. Wis alhamdulillah matur sembah nuwun kalian Bu Mujiati. Ijek nyelone. Bocah kok ora duwe tata trapsila. Sopan santunmu mbok kek endi Mas? Kowe Jawa apa ora? Aku ngelingno kowe ngono. Ngelingo kok langsung nyeroncol kancane iki maksudmu piye? Ngono kuwi ya gentian ngono lho. Nggih, ngapunten lho Mas Didi nggih. Ancane wong nek mboten ngertos waktu dan situasi nggih ngeten iki. Oh niki teng daleme Bulurah. Lah iya. Ya paling gak tunjukkan kesopananmu. Lah iya wong bupatine Bulurah ki piyai terpandang ngono kene. Terpandang. Wargane nggih kathah. Iya. Kathah sing tresno. Heeh. Wong nomor 1 nang desa kene dadi ya ta. Malah matane mecicil. Wong kancane melok tanggapan ora oleh lho. Delok to. Tanggapan Mas. Dadi omong ki gentian ngono lho Mas. Gentian tak rungono ket mau omonganmu ora bener kabeh. Lah maksudmu pengenmu Piye? piye? Wis ora kaya wong liya. Kaya dulur dhewe. Iya to wong ki mbatehne kok Mas. Aku krungu swara kowe mak teratap. Nyapa kok mak teratap? Ajur engko kira bayaran. Bateh dhewe kok. Walah wong kok sing dipikir kok duit nggih Mas nggih. Lah jere keluarga dhewe. Yo keluarga wis ora wong liya. Lah nek keluargane dhewe mosok arep nampani bayaran. Saru lho.
Tegese gak ngono, Mas. Ya piye? Maksude iki hubungan kekerabatan iki akrab antarane tebe-tebe saking Bojonegoro saged dugi mriki ngoten lho. Wis kaya nyedulur ngono lho, Mas. Pancen ditanggap kok ya. Ditanggap piye? Ditanggap ngono lho. Ya iya, lah modelmu kok kudu nyerek kali wong lho nyapa lho kowe kok seneng ora ditanggap. Ya seneng bayaran kok. Duh, mikir bayaran terus to, Mas. Mikir bayaran terus. Kuwi kancamu kuwi antarane dulur karo duit no abot duit kancamu. Kowe jelas no kowe. Lho, kowe kleru lho, Mas. Lah kowe apa ora kleru? Dulur karo duit tetep sing diaboti iki kudu dulur. Lho, kelincipen omonganmu. Lah nyapa? Kowe Bojonegoro teko kene renek bayarane teko kene kowe. Bosok kowe. Rene yo nganggo bensin. Potongane kaya bak. Omongnya mbok sing biasa ngono lho. Ya kowe ngomong aku bak le potonganmu dhewe kok ciduk. Lah kan kowe kena nggo nyiduk kowe. Nyiduk kowe iki. Sing mau karno piye? Kowe pengen ngomong caturan kali Mas anu Didik. Ya ya. Mas Didik, nyun sewu Mas Didik niki pendidikane tinggi lho. Apa? Pak Didik SPD. Oh, iya. Sarjana pendidikan nggih Mas. Sarjana pendidikan. Titel tinggi wong pinter. Lah kene ya SPD. Kowe SPD ora sarjana pendidikan kowe. Apa? Sampun pedodel kowe iki. Kowe ndak ngomong dhewe ngono. Apa enek lagi temen ki aku. Apa? Dalang kok SPD. Lho, lah anten gak masalah to, Mas. Umumnya kan SN ngono kene. Iya. Sarjana seni. Sarjana SSN. Iki SPD. Lho, ora apa-apa to, Mas. Ya. Apa ya kleru? Apa ya SPD terus ndalang ya apa ya kleru? Apa gak oleh. Nak klirune iki mboten ning Heeh. kurang linier lah. Wah. Lambene. Kelincipen lho. Ya Oh. mohon maaf karena bahasa orang elit ya kan. Elit kok Jadi kurang pas gitu saja. Tapi kalau keadaannya seperti itu ya ndak masalah, wong dalang enak ya. Ya ora apa-apa ora. Nggih. Ora linear TPP-ne panggah cair. Nah, gitu. Kowe iki omong linier wong ning omahe pangananmu gethuk ae kok linier Ora barang lho. masalah ki jenenge wong sing ra ninggal Jawa. Gethuk makanan khas Jawa. Pripun sehat nggih? Siap. As ngoten mak empun. Sementing tiyang niku sehat sing utama, gitu. Kowe iki nyuwun sewu. Napa? Kowe iki ora wong Jawa asli ketoke kowe iki. Asli. Wong Jawa ki lames-lames lambe karo sapa wae grapyak semana. Lah iki lho bedane kowe karo aku nang kono. Nek aku Apa? gak iso lamis to. Wong Jawa kuwi ngono, Mas. Tembuke Abang-abang lambe. Abang-abang lambe. Kanggo ngeraketke. Nah, Abang-abang lambe itu mendekatkan diri dengan ketidakjujuran tak omongi. kok iso ketidakjujuran iki? Ya piye? iya kowe muni iki mau alhamdulillah panitia sampun mapak. Lho ning kono lin mas siji wae reneng kok. Lampu abang yo reneng, aku parkiran yo golek dhewe. Kowe ngerti nek nang kene sing beda siji. Apa? Suguhane nek nang kono-kono iki kan enek jajan, misale buah yo salah apa. Iya. Nang kene iki mau beda. Apa suguhane? Pencit. Yo kuwi sak peyuh jenenge. Sing Pelem nggone Pak Joko. Ya, Pak Joko. Ini Pak kuwi- Joko. Pak Joko ki pemborong pencit kok suguhane pencit gundulmu amblekno. Lho, kok ngerti wae? Lho, Pak Joko ki pemborong pencit sapa sing kene ora kenal Pak Joko? Pak Joko pencit, perkara Pak Joko dodolan Pencit. pencit. Wah, kuwi repot Pak Joko slamet ra dodol wedhus. Lah nyapa? Enteleme Joko wedhus iku. Ya. Lho ngece. Lho kok ngicil lah jare Joko pencit. Joko pencit perkara Pak Joko dodolan Nyun pencit. sewu, niki adicarane sedekah bumi nggih Pak nggih. Sedekah bumi gundulmu no. Apa iki? Iki nyok iki. Wali matur Iki lho. lurus. Oh nggih. Wong ditekakno rene ditimbali mrene. Alah. Sekolah TK drop out ya kowe kuwi lho. Napa? Wong maca ki dikai jarak, Mas. Aja kecedakan, nek kecedakan ora ketok. Lah. Piye wacane piye macane piye? Ayo menikah dengan Kowe ki cah kocluk trae kok iso. Ngene lho, Mas. Maca ki ngene lho. kasih Ya jarak. kasih jarak tapi kan Saking senenge nek awakmu karo aku to. heeh. Ora trimo penonton umum. Lah terus Gelodok tangi kabeh. Penonton saka alam barzah. Oke, Bro. Pendukungku kaya ngono lho to. Wes, muga-muga kabeh dadi wong sukses. Amin. Kalah minder deh. Kowe rong duwe sapa-sapa. Oh iya. Ya iya, weh tenang. Pendukungmu tangi kabeh sakmono kene. Lho sakmono kae lho Mas. Lah aku nek kadung muni ngono kuwi. Heeh. Dadi sing turu-turu ki tangi kabeh. Kuwi kuburan no? Lho piye to iki?
Lah mosok ngono hotel. Tapuk sih. Ora ngono, saestu kula mboten ngertos, Mas. Oh lah matane. Ora dikei info lah, tak kira ku yo Mula gedhong. kowe sak urunge ngomongi Assalamualaikum salam. Iya, iya, iya. Assalamualaikum ya ahli kubur lho Ya, ya, ngono. ya, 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 Lan ya. ugi ingkang teng dhuwure kuburan lho. Ngono. Berarti sing kae anu kanca-kanca nom-nom iki Iya. pro karo kowe. Lah kowe golek dhewe kono. Ora masalah, wis peken kono ora masalah. Tetep sing ning ngarep iki lho sing pro karo aku. Iki ora wong liya lho, To. Ya piye? Sing delok iki keluargane Pak Lurah karo Bu Lurah tok. Mosok keluargane Pak Lurah Burah sak menten kathahe. Iki keluargane tok. Ayo sing turu-turu digugah, Mbak, anake, Mbak. Lho yo ben no bocah cilik turu kok kon gugah kok. Nyuwun sewu bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng ajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis nyaut, wis nyauri berarti pro. Alah kuwi umum. Umum piye? Umum wong salam ya dijawab ya umum. Coba Ibu, anu Bapak Ibu nyuwun suwantene jenengan nggih. Lek kula jenengan halo ngoten nggih. Alah angel iki. Angel piye? Lho, ben kowe ngerti nek aku ki yo ning kene yo akeh pro karo aku. Jajan. Nyuwun sewu sedaya. Hai. Iki mesti enek campur tangane karo nggonmu ka lho. Ora kono aku. Lah nek nggonmu apa gelem muni? Lho. Ketoke sakmono tok tapi kompak lho, To. Jajal. Halo. Iya bocah. Penak iki to. Wis nyauri bernada. Aku sing gregeten siji karo Darmaji lho. Darmaji sapa? Karo nginang ngene. Kaya kenal-kenal wae. Alah anggere tamu andara wis kok so. Lah modele ngece wong. Lah maksamu iki apa ora gelem muni? Iki yo Ora nyauri. iso. Sedaya halo. Isin. Tak bunuh diri ya. Apa kok cekak men pikiranku bunuh diri iki lho. Wong kok ora iso Ngapur. gawe wong ki menarik atine awake dhewe ki piye lho ngono. Ben wong-wong tertarik. Iya, Kowe duwe trike. trike ada no. Carane piye? Penggabungan antara suara, Heeh. gerak badan gesturnya Iya. dan mimik wajah itu harus ada. Piye contone piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya. Hai, ngono. Dal. Kok kaya banci Aku jembatan. gelem apa ora? Kaya banci jembatan. Wis tak percaya aku. Ya, ayo matane. matane dhewe kuwi. Mripate. Wong marahi malah mata-matane kancane iki lho kok. Mripate rada ya, anu senyum. Lambene buka. Sak teko kuping no. Ayo. Lambe dibuka tekan kuping ya suwek kok so. Tangane ngene. Ya, terus rada mendak sithik. Nah, terus muni. Bapak-bapak. Cempe. Rapo enak Angger pro yo ngene iki lho aku gowething aku. Ora apa-apa, kono aja urusi sik. Dang. Ora diurusi piye ning kuping keri panas kok so. Tak dem-deme sik ya. Dem-dem ku lho botohmu. Sabar pendemo sabar. Pendemo gundulmu no. Lho, kuwi demo lho, pengen ngerti lho. Kalau apa? Dang. Bapak-bapak, ibu-ibu. Mendak. Halo. Ngene pamite jare ayah kerja. Wis tuwek anak-anak kok ya cek ngene. Ngene jare berangkat ngaten lho, Pak. Ayah kerja ya. Pamane aku anake. Ayah kerja yo, Nak. Kerja ning kene bae. Ngene bojone ya kalau mangan iki. Aku jane sak menit tuwekku ora tau misuh. Dino iki pengen misuh aku. Losno. Asu iki. Oh, Geten aku. kirek. Kirek mbek asu ya padha wae. Lah ya wis sak grup kok. Modelmu kok ngece wong. Nyuwun sewu menika dicarane Nganten. Nganten nggih. Sing dados nganten nggih menika putranipun Bu Lurah. Nggih. Mbak Ayu kalih Mas Hamdan ATT. Mbak Ayu kali Mas Agustina. Iki kocok iki bocah iki, Mas. Mbak Ayu Ayu. Agustina Nah, Oh dadi siji to. karo Mas Iman Hamdani. Iman po Imam. Iman. Iman Hamdani. Handani. Apik jenenge, Mas. Apik no. Ora kaya anakmu. Apa? Bocah cilik umur 2 tahun mbok jenakno brundul ki apa? Lah ora ngerti sejarah kok. Sejarahe apa? Lho bojoku ki biyen nganggo operasi lho to. Operasi apa? Operasi kaisar. Kaisar gundulmu sesar. Yo sesar. Wong meteng ki sesar. Heeh, mula hati-hati. Nah, Wong Jawa aja ninggal Jawane. Heeh. Jarene mbah-mbahku biyen, Pak. Heeh. Nek bojomu meteng le, aja nutupi bolongan apa wae. Lah, kula ki lali. Dadi nek
bojone meteng. Meteng. Ora oleh nutupi bolongan Bolongan apa wae. Lailane ngoten, Nggih. Mas. Ha iki tikus kok riwa-riwi nang kamar tak delok pojokane tak tutup ngono. Ah. Lah kok iso bojoku nglairno ki kangelan. Wis sulit wis nek ngedeni 6 minggu. Wah, dadi Sik to ngeden 6 minggu. Ngeden 6 minggu ki berarti apa mbok cor ngono to piye bojomu ki? kuwi bojoku apa bojomu to? Bojomu. Lah ya kuwi bojoku kok kowe bingung lho. Bahape ngedene 2 tahun, bahape Loh, tapi kuwi gak umum, Mas. latihan bojoku ki gak umum. Wong kuwi ya tak tutup ora tak umumno. Umpama tak umumno tak ngono lho. Ha bojoku ngomoten 6 dina kita. Ayo Bu berusaha Bu. Heeh, berusaha ngono gak metu-metu. Wis bismillahirrahmanirrahim tak jenakno perundul aku ngono. Akhire metu. Lahir tapi pecahan putih kowe Cina ya ra. Putih apa ndase korengen tok ning kok kene ndase. Wis mari. Oh, wis mari berarti. Mari timbang anakmu lah ulu. Ula-ulun gundulmu no. Wis ireng krungu ndang tok tolak. Ya anakku lho cerdas. Lah anakku cah polos kok. Polos potoke nyeplos kuwi. Tenan Mas iki tenan. Kowe nyek polos potoke nyeplos iki gundulmu. Lah umume bocah cilik krungu musik. Le joget le. Anakku ya terus ngene lho. Kuwi kaya anake iki krungu. Anake dadak Karo wong ora. Tapi lek anak niki parah, Mas. parah piye? Kudune bocah kan diwaris sopan santun, Ah. omongan sing sopan. Ya. Mboten anak niki. Wong Anake bapake teko tek iki langsung anake muni kok, Mas. Piye anake komen? Weh, ayah anjay. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ini keluargaku tak losno ngono. Mula dongaku ra akeh to. Tuh ngomong apa? Kanggo kaya nganteni muga-muga ndang cepet duwe momongan, Ah. gadah putra. Ah, Dadi putra sing sugih. Wis ngono tok. Anakku ya ngono. Wis muga-muga dadi wong sugih le. Aku dongaku ra akeh-akeh. dadi wong piye? Sugih. Ya, niki jane bener, Mas. Heeh. Tapi kurang bener. Kurang bener. Kowe nek sugih tok, kuwi malah urung patek penting, Mas. Rong 40. Sugih ora penting. Loh, sing penting ki nyuwun sewu lek zaman era modern sekarang itu yang diutamakan adalah pinter. Muga-muga mantene duwe anak sing pinter. Muga-muga dadi sugih. Muga-muga anake pinter. Sing mirsani mugi-mugi sugih Allahumma. Mugi-mugi sugih. Seneng dek. Kowe kok ketok kabeh botohmu kabeh iki to. Otakku kabeh ben kowe minder kok. Ya ta? Ayo. Mugi-mugi sedaya dadi wong pinter. Ora nek sing jawab. Wong pancen penting sugih kok. Ya penting Kan jenengan pinter sugih no. Penting sugih napa pinter? Aku. Nggih. Aku wong pinter. Pinter. Iso ndalang ki minangka Mas Ah. Didi ki pinter SPD gelare. Korban kedua. Iso korban kedua lho. Ayo penting sugih. Lek Sugih sinden nek gak pinter. Lah Lah nggih. sakniki nek wong pinter tok ora sugih. Sing nanggap sampean ki sapa nek gak wong sugih? Wong pinter tok. Ora iso. Apa dibayar nganggo apa? Laptop. Iki logika, Mas. Hahe. Siluman Gonggo. Panggil aku Alvin. Alvin kaya koralne Alvin. Aku terus semen. Wis bener kowe ngomong sugih ki penting. Bener no. Malah penting wong pinter to, Mas. Pentingnya piye? Wis sugih sundul langit donyamu gedhe donyamu akeh. Yo. Tapi nek kowe ora pinter kowe dihapusi wong sak donya entek donyamu, Mas kowe. Apus ana los. Sedina ping 3 apus ana. Saiki dihapusi sesuk aku cek duwe. Sugih kok. Piye Mas ki Mas, tulungi Mas. Tulung apa klelep kowe? Lho. Maksudnya ki iwangi mbantah ngono lho. Kowe Ayo, nek pinter Mbak. tok ora sugih tok ora pinter, Nggih. ora iso ngelola duitmu, suwe-suwe duitmu entek, melarat. Ah, kan suwe, iya ta? Iya. Enak kata-kata suwe-suwe. Lah kuwi iso mbegetak taun lho to. Suwe-suwe, cek suwe. Sing penting sugih sik. Bocah iki kok kemelelet dina iki kowe. Saiki tak takoni kowe ndek anak cilik sekolah. Sekolah ki tujuane apa nek gak pengen pinter? Ora Lho kuwi kowe anakmu. lah anakmu mau sekolahno ben piye? Ya ben padha karo kancane ngono tok. Esuk enek kegiatan seragam adus. Kowe pinter tak tapuki lho aku ngono. Aja pinter, yang penting sugih. Pak Modin, tulungi Pak Modin. Mbok dongak. Iya. Los wis kualan kowe. Kowe ketake kesurupan kowe. Disurupan piye? Sugih penting lho to. Ya tetep penting wong pinter. Saiki kowe ngerti enek pepatah mengatakan, Pepatah apa? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Dadi awake dhewe kon pinter, kon sinau ngantek tekan Cina. Omonganmu lho wis keduren. Lah kowe teko kandangan nang Google Map. Lah kok teko Cina? Kowe nak takok piye? Kamu kok basa Cina kae langsung wae wo. Ya ta? Keminter. Tulungi ya Mas, aku Mas. Wong manfaat ki justru wong sugih. Manfaate apa? Upama iki ning gene Desa Kademen.
Kademen gundulmu no. Kandangan. Desane Mas, Kasreman, Lah, Kecamatan Kandangan. Kasreman kademen gitu kowe. Kasreman. Kasreman. Enek masjid urung dadi. Iya. Kok aku sugih, Ha. tak sumbang dadi. Perkara kowe wong Manfaat sugih. lho. Duitmu akeh mau sumbang. Iya no, omahmu urung keramikan. Iya. Bojomu tak keramik. Lho bojo kok dikeramik tak tapuk lho kowe. Anu, omahmu tak Anggap keramik. bojoku iki lantai omah to piye kok iso. Wong sugih mampu lho. Berarti kados bulurah iki. Hah? Duwe acara apa kuwi kok danane kurang. Yo, Mau sumbang. sumbang sugih kok. Berarti duitmu wis akeh. Ah iya sugih. Lah nek wis sugih ya wis dalu iki rasa bayaran ora apa-apa, sugih ae. Nggih Mas nggih. Tadi aku ora usah TF gak apa-apa. Ora usah ya. TF Mas, wis sugih kok Aman. wis. Tarono tak sugih lho. Ora ngono. Ora wedang rono. Sugih kan isih upama. Ora jere bulurah pe mbok sumbang. Lah kan upama. Kalau bulurah tak sumbang. Mboten bulurah menangan. Peti. Wah, piye bosokno kene kok ora bayaran kok. Nggih Mas Didi. Heeh. Engkang baku namung saged derek dedonga kagem temanten kekalih Heeh. Mbak Ayu kalih Mas Iman mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Heeh. awet langgeng ngantos dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Amin. Amin ya rabbal Nggih, alamin. pancen penting muga-muga dadi kakek-kakek nenen-nenen. Yo kaken-kaken nenen-nenen gundulmu aplekno kok iso. Kowe iki piye to kok iso? Lah apa ta? Kaken-kaken lan ninen-ninen. Walah. Nenen-nenen iki apa nyocop mbokmu to piye kok iso? Iki lambene angger jebles ya, Mas. Lambene kok jebles. Ninen-ninen, ora nenen-nenen. Dadi nenen-nenen nek gak karo nenen ya ora iso. Ya ora. Dongamu apa kanggo nganten? Ya sing jelas ora padha karo kowe. Jajal apa? Wis muga-muga kaya wong umum, ora pegatan, tetep dadi wong sugih, bejo. Allahumma amin niki lho penting. Enggal-enggalo diparingi momongan. Nggih, mungkin nak suwi mboten kada momongan ngen kula mawon. Awakmu nganu to pengobatan terapi to saiki. Insyaallah. Apa terapi kowe? Nggih. Piye ambre wong ndang gage duwe anak ngono ki iso? Oh, iso lho tangga kowe 8 taun gung di anak. Heeh. Tak kei syarat sarono. Heeh. Mara nenggonku nginep 3 dina mulih meteng to. Lah, iki ketoke sing nglakoni awakmu ketok iki. Astagfirullahaladzim. Lah nginep ning nggonmu mulih kok terus meteng berarti sing niki pelakune nggih Mas. Heeh no. Pelakune mesti kowe. Mas ting nginep ki karo bojone to. Ora nginep dhewe. Ora, aku iki kan duwe cara loro to. Carane piye ben dagake meteng? Gampang. Apa? Sing pertama dengan cara medis, Heeh. ada cara alternatif. Loro. Nek secara medis ki piye? Medis ki ya konsultasi nang kedokteran. Oh. Mungkin bisa dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Penggunaan obat-obatan Nggih. penyubur. Lah, ngono. Dicek kandungane. Heeh. Kuwi nek medis. Medis. Lah nek secara alternatif, Alternatif bisa diurutno. oh dipijet Aja lho. nganggo minyak. Alah, Pijet terapi ngono kae. Terapi. Bentang subur. Ben subur. Alah ora masuk. Lah maksudnya diurutno ki piye? Diurutno, kowe sik apa dalange sik, apa aku sik kenek, sing dingko lagi endi sing nepaki. Nah, insyaallah meteng to. Lho, Ngono lho. kuwi gak bojo dinggi bancaan to Mas kuwi. Lah ya kok diurut iki pocrok kok. Diurutno berarti wong lanange akeh ngono gentenan ngono. Sing penting duwe anak. Bocah ki sesat tenan kowe. Anak ki minangka hayate rumah tangga. Oh iya tapi diratani wong akeh celuk. Lah iya, Lambemu. ora apik. Ayo nyanyi kanggo Moh. ngantene. Kok moh piye tak siane nyun sewu nggih Mas nggih. Heeh. Nggih suka pari suka dalu Iya. niki menika ngaturke sembah nuwun dumateng Bulurah sampun nimbali kula sakloron. Ayo tak siarno kok pojokan nyanyi kanggo nganten kekalih. Mbak Ayu kalih Mas Iman. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi. Malah medeni kancane. Botomu ra trimo lho. Ya ora botomu. trimo lho, kowe nyeluk penyanyi kaya nyeluk mayit e. Lah kudune piye? Yo. Suarane penak no kok. Kembali tim Jimat punya cerita. Ngono kan itu. Iki kaya radio horor, Mas. Radio horor. Radio horor. Sing menggema. Dek sedurwa. Wah. Enak. Isone napa niki? Sidar Sidor rekoso gundulmu ngono kok. Son kok sidor rekoso. Jack sedurwa. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Nyah. Selamat menikmati hidangan yang ada. Endi? Kok endi gitu? Ada yo dada ngono. Da. Di sana sudah ada buah semangka, Ka. belimbing, Ing. dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk
Jer. Eko kok jer ki eko apa to le? Eko syariah, Mas. Eko ini sopan kok. Syariah kaya bange kok so. Hati-hati yang ada di belakang sana, Cok. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas nanti Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Suwek. Ndak tak tuwapuk lho iki sapa to? Ya ben to kok so. Iki kok frigis mentanya apa to? Aku iki ngono ku lho. Iki tegese seneng ngono lho Mas. Sepurane kok, so. latah. Hati-hati yang di bawah situ. Tuh. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas nanti kalau ada ular luwo. Telusur sapa wo? Iya. Aku njogo lah kok wo. Tapi ya ora masalah wong perkara wo. Lah lho kok mbok baleni iki omong jero gak boleh. Oh, iya. Ayo langsung tak siapkan. Baik, tentunya malam hari malam yang sangat istimewa. Cah ki malah medeni. Nyapa to? Itu rumah apa no aku lho? Nyanyi kanggo ngentene Mbak Ayu karo Mas Iman. Ngono lho. Nang enten. Baik, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cok. Bintang tamu yang satu ini, artis yang bekirut ini. Berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Salah kok urut lho. Piye? Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cok. Yo kita kasih lemparan batu batako, Cok. Ada siapa lagi kalau bukan Cako Komeng? Saya tak ada isak. Gak boleh. Fanku. Fanmu kuwi. Waduh sangat kucing ya. Iki tegese seneng dekne. Seneng yo seneng ning. Bangga seneng ngono lho, roh kowe iki seneng. Iya. Kaya dulure dhewe. Lho ki nek desel tok seneng kok. Yo Cak Komet, sepote Mas, yo. Lendi. Saya tak ngenteni kanca-kanca lho. Oh iya. Ayo siap. Siapa ya sepote Mas ki? Yo Cak Komet. Dung. Spesial untuk kedua mempelai Mbak Ayu Agustina dan juga ada Mas Iman. Sebuah lagu dari Bang Haji Roma Irama. Ada sebuah lagu apa ya? Duh kok apa ya iki lho sing cethone piye gak yo ngono to. Istri Saleha sak pira Mas? Iki lho sip. Setiap keindahan Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Perhiasan terindah hanya istri saleha. Perhiasan sok ngono kok jere ayah kerja. Wis to bahas anak kowe aku isin jane kok. Anak ning omahmu. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha. Penmu Mak. Everybody go. Iki jenenge bangga. Krungu suaramu. Moodku ilang kowe tak mood ya. Lho mood ki perasaan. Oleh perasaanku apa mbok pakile kowe kok ya. Tapi penak suaramu Mas. Oh gak iki tegese aku nyanyi sithik kanggo Mas nganten iki. Pitutur. Mbok piye ra piye
sing paling penting kuwi istri soleha. Ya, Istri yang bisa saling melengkapi, keluarga yang bisa saling menutupi, tegese nek menutupi ki enek-enek eleke ya ditutupi bareng-bareng. Nah, cocok Ngono. cocok cocok. Kowe lagu lek bab Roma kok swantene nyun sewu Mas. Edi. Alhamdulillah. Kok penak nggih. Jan jebles Bang Omah Ya nggih Rama. pas persis kalih Bang Haji Roma Irama kuwi sami suarane. Karakter suarane padha. Rumah Nah. Rama ya ngomong ngono padha. Oh, lah kowe tau petuk Roma Irama kapan? Dalam mimpi. Berarti nek lagu tentang Roma apal kabeh. Insyaallah, insyaallah. Weh, misalnya Roma ki menyanyikan lagu sing ceritanya tentang percintaan ya iso. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduh ben bongkok wis. Kowe apa nyekso kancane. Lah ngene musik kok kowe bingung Lah lho. karepku garingan ben aku ngempasno kono lho, Oh, Mas. kendangmu kaya kena lemah ngono. Ya, kendang kaya kudanan. Ancen kendange bar Lah, kena udan kok. Takon lagu aku ya padha karo nguyahi segara no. Weh, berarti kowe iso kabeh lagu ki. Insyaallah. Weh. Lah nek Roma sing ceritane temane tentang pitutur no ya nek. Ada Piye kuwi? Yudi. Judi kok Yudi piye to iki? Lah ya sing judi sak bloke Yudi barang. Oh ya ya ya. Judi Teng. menjanjikan kemenangan. Judi Teng. menjanjikan kekayaan. Bokong. Bohong kok bokong kita. Wah, aku pilek loh marai. Bohong kok bokong ya. Wah, Bohong. ya, krungumu apa? Krungku bokong ngono. Jaluk. Lho kok jaluk piye kowe iki sing ngomong kleru kok so. Aku suwi ra petuk kuwi ya. Lagu apa? Nasihat ya kaya ngono. Lah ki sesuai teng daleme Bapak apa Ibu Lurah. Bu Lurah, Nek misale Bu Lurah temane pembangunan desa no ya nek. enek Roma. Piye lagune? 1001 macam cara membangun balai desa, balai Kok desa. bisa? Mau dibuat joglo atau biasa, terserah puluranya. Ya ra. Yo iso sepurane yo Mat yo. Iki mau tak awur. Tawur piye kadung penak lho. Lah kan lagu pembangunan. Nyatane yo pas penak lho. Yo kudu Lah, misale nih lagu Roma sing temane tentang transportasi kendaraan. kuwi lagune anak-anak. Lagune piye? Becak, becak tak kandhane mung laku. Seto, Pak, seto, Pak, seto. Kendaraan toh? Niki mentok. Kuwi mentok iki lek. Becak, Kuwi mentok. becak, becak. Wolah, Kuwi lagune cacilik mentok, mentok ya, Mbak. Mentok, mentok kandhane. Mentok-mentok kuwi lagune. becak, becak tak kan. Kowe mentoke numpak becak. Mentoke numpak becak piye to Mosok mentok lambemu. numpak becak ra oleh. Jajal lagu iki lho, tema iki nek kowe iso bayaranku dalu ki PN ra masalah. Yo, Tenan. disekseni wong semene mbane lho ya. Oke, deal. Ora mbadhok kowe kok. Orang badok tuh boleh melok tonggo. Lagu sing temane sing menceritakan tentang banci geblak kowe ra iso kowe. Iso Lagu banci ra enek lho. enek Piye lagune? Deni Canan. Dene Canan tau nyiptano lagu banci ya, Mas. Urung tau tumun aku. Urung enek. Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngribeti. Ya apa iki? Nyantol-nyantol gekku. Gawe lakuku. Sing nyantol ya apa? Ya umpama diarakno Rono ya nyantol. Rono ya ra Rono. Lambemu kok. Lho kuwi ganggu lho nek kanggo banci. Iki enak teko dindi kok. Lah mulane takok. Iki lho nek sinden ayu-ayu. Ya pancen wayang ya kudu nek sinden. Iya maksudnya ayo ditanjake, Heeh. dinikmati. Ayo tak nikmatane. Maksudnya dinikmati suarane kok nikmatane piye to? Alah swara to? Iya. Alah swara ta. Yo, lah apa njalukmu? Yen joget bar. Yo, Met kok Met. Apa, Dik? Upama kok sinden cacahe 1 2 3 4 5 6 ki kok gelem kabeh karo kowe dadi bojomu kabeh. Apa yang kamu lakukan? Aku akan mencoba membuat jadwal
Jadwal apa kuwi? Jadwal untuk menggumbuli. Menggumbuli. Ya. Jadwale piye jadwale? Mau tak gawe nomah dhewe-dhewe. Mbok gawe nama dhewe-dhewe. Senin aku namae kene. Senin nang kene iki. Selasa, Iki. Rere. Rebu, Rebo, Kemis, Mes, Jumat. Jemah. Ngono. Setu. Satu minggu aku libur. Piye to Mas? Piye to Mas? 6 ya. Sindene Mas Didi ki Iki 6 6 lho. Nggih pun ngertos. Dadi bojomu kabeh mau jadwal. Tak jadwal. Santi iki. Senin, Senin. Rere. Selasa aku nomah kene. Susi. Susi, Rebu, Rebo. Iki Kemis, Wiwin. Kemis. Lah iki Mbak Inces Jumat. Jemah. Heeh. Lah kae setu. Satu minggu aku piknik. Leren no. Lah kae le bojomu sijine kae. Alah, setu aku menyang ya bongko no aku. Lah nyapa kok bongko? Lah kena susu kadaluwarsa. Ambemu tak tapuk kowe iki. Kono ki anggere disediani dhuwit klitik ngono karo fresh care jos. Digawe apa? Lah kaya ngene iki iso glegek nek apik to. Ditanjake Ah, ingkang ah, pundi wes. riyen Mas iki? Monggo manut. Heeh. Apa Susi kena. Oke, Mbak Susi. Ya. Heeh. Ya katuran jemeneng menika wonten diajeng Ayu Susi. Cas yo nuswana. Cahyo Nuswandara. Selamat malam. Selamat malam, Mbak Cak Susi. Komen. Ya, alhamdulillah. Oke, iya. Bisa ketemu. Iya. Senajan selama tidak ketemu ya. Iya, betul. Oke. Ini ada Terima kasih. acaranya adalah mantenan. Ah, ah. Paling tidak sebelum menyanyi mendoakan apa? Mendoakan yang terbaik buat yang Iki lho manten. grup apa? Ini menunjukkan bahwa kita Ngene-ngene. berdua itu semangat. Semangat 45. Semangat. Kok iso mendul-mendul dhewe iki lho urusane apa kowe iki kok iso Ah, Selamat ulang tahun kami ucapkan. Tibake sinden Susi iki latah. Oh, gak, Mas Mari. Wis mari. Wis mari. Mari kok dadak. Mari. Tapi saestu lek kula kali Mbak Susi niki alhamdulillah sering ketemu Mas. Ah, Ayo iya. dicipi suarane. Mm-mm. Iki mumpung enek sing ngibing teko, ya Ya. toh? Halo. Ya. Walah, Wih, remuk. Iki lho seneng aku enek sing nyawer duwike dolar. Matur nuwun, Nggih. Pak. Nggih, Kong. Sinten menika? Atara jaja. Antara jasa sapa kok tapuk iki kok so. Pak sinten apa? Oke. Oke. Angel aku ra iso wi prau layar. Wah, Prau layar sing angel wi ngene lho. lagune. Mak Anglia numpak Set toh. rondo Mbak kempeng. iki apal perahu layar niku pripun Sing to pripun tembangnya? jajal? sing pertamane piye ta Pak lali aku. Pertamane piye? Kang liat numpak prau layar Oke. ing dina Minggu. Keng pari Wisata. wisata. Oke meh ling terus. Anglia. Alon praune wis nengah. Iya. Oh, ada Pakde Marwoto. Jeluk, jelak. Dijelok mak Nggih, nggih. jeluk. Kene sing nyanyi aku mambu naga to. Bul. Oke. Iya. Dipinangkani mawon nggih. Nggih. Perahu layar nggih, Pak. Nggih. Madhepe mriko Pak kersane ke syuting. Perahu layar. Nah, Tonet Korea, teng. Ya, Mas. Tonet Aku iki kuwi tambal ban. oh kan tambal ban kuwi mah to. Iya. Mak centit, mak Jentit. centit. Lo. Kok mak jentit. Lah apa to ki? Mak jeder. Oh, ya, mak mepot. jeder, mak Kawan jeder. jentit. Oh ya kuwi seluku ya. Kok seluku kuwi. Eh, Oke, iki. Bapak langsung dipinangkani perahu layar. Joget tertib nggih Pak nggih. Tertib nggih, Pak. Nggih. Nyawer langsung. Kakine diangkat, kakine di atas. Kok kaki to? Lho. Boten Pak, boten kok. Suwe.
Yuk, langsung prau layar so. Ki nom-nomane mrino akal. Hei, yo. Langsung kabeh. Hei, hei. Kabeh nom. Cahyo Nuswantara coy. Ayo, Pak. Mlebu TV. Ki anakku ki. Matur nuwun. Sampun dipinangkani Oke. pamrentah Las yo lah, modele kok gak ikhlas. Kabeh los pi. langsung kono karek Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun, Matur nuwun, Pak De. Sehat panjang umur nggih Pak De. Nah, nggih. Luar biasa. Waduh, salaman kabeh. Pak Adine pengen demek sinden. Oh, cek imbang lho ta ya. Imbang piye? Piye to kuda-kudane ya apik ya. Aku kuwatir geblak mengguri. Rumahku kayak wayang goleke Mas Didi. Wis kontrol kok. Metune kuwi mau lho. termasuk wujud katresnan marang kabudayan. Nggih, no. Nggih leres. Iki nderek suka parisuka. Leres. Derek nyengkuyung. Nah. Nyengkuyung nggih. Ditambahi meleh Mbak Inces. Tambahi apa? Tambahi lagune Oh, meleh. Niki wau lak pamundutane bapake niku wau. Ah. Saniki pamundutane mbok menawi wonten keluarga saking temanten. Nganten. Apakah ada permintaan lagu? Oh, tidak. Tidak ada nggih mantuk pun. Kok matuk piye to kok? Lah wong takoke horor ngono kok. Aku nyawang Mbak Inces kok anu kok rasane kok kaya wedi. Aku nyawang. Lah ngopo? Kaya keker dempal ngeten lho, Pak. Kok iso? Kowe ora Wanita ngerti perkasa kok. Perkasa ngeten lho. kowe ora ngerti TikTok ya. TikToknya sapa Mbak? Aku Inces? ngerti lah TikTok iki rasane kok cangkem tok. Wadah. Mbok yo rada adoh sithik. Apa? Kok iso yo ben cangkem-cangkemku dhewe. Halo guys, tetap semangat lho. Kagem bapak-bapake sing nyawer-nyawer ngersakne lagu napa mboten? Lagu. Lagu. Aja ditawur lho ngesakne. Ora tawur apa kayak Oh, wonten pamundutan anu Mas Didi. Nggih. Enten Menika wonten pamundutan Mbak Inces kali Mbak Susi. Nggih. Ah, kepada awak Oh, dhewe grup kalau aku lah, iki maca arek siji kesempatan kok, kowe arep Ah, ngambung iya. aku kowe kok iso. Lho, ya kometi ya. Rupamu kok ganteng-ganteng kok nyedek-nyedek aku. Sapa aku nyambung kene? Iya. Alah iya. Lah. Napa Mbak Susi di? Wonten panyuwunan bajing loncat katresnan sejati kali mamane. Eh, cocok menika. Saking sinten? Mas Tulki Mas Gawer Pare Kediri. Oke, Mas Tulki. Penggemar berat dari Cahyo Nuswantara. Ada apa iki? Lamunan, Mak Patonan. Oh, Gila. Lah. Ugi wau saking Mbok Suti ngersake jambu alas. Oh iya sing tukang adang. Sing adang Mbok Suti kuwi njaluk. Mbok Suti. Nggih. Mbok Suti jambu alas. Saking mbok temu Mbok temu sapa? tukang pijet. Jere sapa tukang pijet mbok temu ki lho. Menawa. Oh iya oke. Ah, Piye, matur ki apa? Mumpung iki berhubung kalian ada di sini, Ah. kita nyanyi bajing loncat. Oh, oke. Aku sing nyanyi, kowe Aku- bajinge iki sing joget. Kowe apa wae? Kowe wite lah sak mene gedine. Kowe bajing menek wit lah. Aku sing nyanyi, Mbak Susi joget, kowe bajing. Aku dadi apa, Mbak? Aku dadi Menek apa? wit. Nek kowe tetep wit, engko Ora nek- apa-apa aku dadi wit. Apa? Kok tak rubuhi sampean. Gak wis aku gak apa dadi bajing ya. Wite aja sing gedhe, Mak. Iki Lho ya bro. Bajing kok milih wit iki lho. lah nek oleh. Ayo, Lah, bajing loncat. Bajing loncat. Heeh. Lah, Mas sama Tulki sing Mas joget. Gawer. Nah. Bajing loncat, bajing. Ya, Ya. Lah Mas Didi dados napane? loncate. Loncat. Bajing wit loncat. Ya wis ayo. Aku sing Dados. nyanyi. Pomone aku LC ne dalam. Ral. Sing nyanyi. LC apa to?
bajengnya joget. Bajing pondok. Oh, bajeng pondok. Ana bajing pondok. Kayaknya bajing wedok sana. Apa ya? Oh, ayo lho. Nang bajeng lho, ayo lho sing. Lah sing. Aku gak suwe gak dadi bajing ya. Aduh duh. Lah kono Aduh, akan abdi lepet ngarasan Berbajuram melodi semangat untuk warga masyarakat Sleman Handang dari kami Sanggar Sri Cahyo Nuswanto.
Matur nuwun. Heeh. Nggih, Sampun katuran. Mbak Limbo sampun katuran menika Nggih. pamundutan bajing luncat. Saka panjenengan Mas Tul ki Mas gawe saka pare. Nggih, leres. Ugi tasih kata wau pamundutan iki saking samping wonten pamundutan gleges. Nggih Mas nggih. Ya gleges. Ha nggih. Gleges. Nggih. Oh, nggih. Anu di Piye? Blebes napa ngleges? Blebes nggih. wah iki neh. Mana Mas. Nih, gleges sing piye Mas? Blebes ta Mas nggih? Blebes. Blebes nggih, Pak. Dik. Delok grigis. Grigis niki Pak malah grigis. Wah, lagi gigis to. Grigis. Ya. Kari maning niku nggih, Pak. Niku. Oh. Urang maneh tambahi kula. oke. Yo. Adoh-adoh saka Mas Komet. Nggih. Adoh-adoh saking Jogja. Jogja. Kedah dipinangkani. Yo. Jogja untumu. Pakde Wis sepenono pokoke kuwi. Haji Marwoto. Tetep kula openi. Monggo. Wah, katuran sinten Pak ingkang jumeneng menika? Rere ya. Sinten? Grigis. Heeh. Oh, ya. Dek Rere. Ada Dik Rere. Rere. Cahyo Duswantoro. Rere Imiut. TikTok Rere. Mbah seniman. Aduh jodoh sing Yo. Terima kasih. Terima kasih, Kong. Sehat Mungkin malih selalu, nggih. Bang Kong. Nggih, Mbak. Binara Pakde. Binara nggih. Istirahat. Engko sing besok disunat kaget kok ya. Kok iso ya. disunat. Iki wis bar sunat kok disunat neh yo entek. Modele kan nangkapno kono. Nggih ngeten iki panjenenganipun. Mbah seniman. Oh nggih, Mbah seniman sapa? Nggih, sesuai dengan namanya seniman. Mbah Man. Mbah Man nggih. nggih. Saking jeruk wangi Mas. Nggih. Pak Jeruk. Supri. Pak Supri jeruk wangi Pak nggih. Ngersake bojo loro. Bojo loro. Cocok kula sing dadi bojone kalih Komet. Heeh. Lah sing wedok sing sinten niki garwane? Wiwin. Ah, cocok. Iki kudu dijadwal nek iki, bojo loro. Kowe apa entek? Ya karek sing mbake to ngentekne apa ora kok, Cok. Ayo. Ku ngengehi lho to ya. Yo, ada siapa dia? Ah, Ada Mbak wiwit. bersama Cahyo Duswantoro. Kedap, wiwit kedap. Pripun Kang Mas? Goyang oke. Nggih. Suara oke. Oke. Terus? Tapi saya pengen ngicipi suaranya jenengan sedikit aja. Suara. Suara kok dicipi piye to, Mas? Tegese njaluk suaranya sampean sithik wae. Mah, lho suara Gursita kok mau jaluk. Lho yo, piye to? Mesti ngene lho, Mas. Sing genah iki piye to? Sing Ngene lho, genah. sampean kok mau nyuara sithik wae. Engko nek wis nyuara suara sithik penak, sampean boleh kembali ke tempat Kembali. duduk. Oh, aku kan nyanyi. Oh, gak nyuara sithik wae. Nyuara tok. Heeh. Piye Lah aku kuwi, ket piye? mengopo meneng to, Mas? Contone ngene. Ayo, Contone. kowe met. Ya. Ya. Kowe mau menang. Ngono tok nggih. Piye kuwi? Cintaku hanya kamu. Cintaku hanya kamu. Lah, warai sing pas sing kepenak. Ngono tok. Heeh. Kene liyane. Ya ditambahi sithik no ben ketok mendesah piye. Oh iya ya. Cinta Terana ya, Pak. cintaku hanya kamu. Lah, cinta merah, merah jambu. Ngono tok Dede. Ngono tok wis kembali ke tempat duduk. Ngono tok ya. Aku koyo Nggih, ini. nggih, Mas. Kon nerone Aku komet ki, gur Mang. Tapi ilate mendel-mendel. Wis mulai iki. Wis mulai. Aku gak ngono. Lah nyapa rek kok kene? Kok gak ketok. Berarti aku kok kono. Kowe gak Oh, kene. Ayo, Mbak, siap. Posisinya gini, Mbak. Posisi gini. Ayo, Mbak. Posene, posene, Bi. Posene Posene. gini. Hadap syuting ya, siap Ndang ya. to aku ora betah. Situs dilongkas diatur. Aku wis kudu. Pikiranmu lho kok. Alah, aku ora. Ora nek lelebrepe ngono. Yo. Ngono ya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat. Kok malah kok jaran to. Contone ra ngono. Sampean iki ora ngepasno contone to, Mbak. Kowe nyanyi aku sing nyanyi. Iki lho contone ngene, Mbak. Sawangan. Sampean sawangan. Perhatikan. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo siap, Mbak. Pose ke depan, tangannya di pinggang, siap ya.
Komet agak maju sayang. Ala wis to kene wis mili ya. Apa kok milih iki lho jane. Milih kok kaya sumur. Masa wis basah. Ayo to. Cintaku hanya kamu. Cinta. Wis Piye, piye, wis gak betah. Gak betah piye to? Kene gak apa-apa. Lah terus Irfan lah. Irfan sopo nggo Irfan piye. Wis cukup. Wis. Mas, Dalam? mosok wis metu. Weh. Jare gak betah. Pokoke anggere ketok teles ya metu. Ngono kok diunekne lho. Gak betah ki sumuk. Sumuk ngono lho keringetan teles. Keringete wis metu, sampun. Wis cukup. Sampun, Mas. Kok kowe urung puas. Gak wis. Sam. Pisan kas. Lah, enek sing iso ngetokne sampean. Enten, Mas. enten. Niki Sinten? lho, niki pakare niki. Oh, oke, Mbak Nggih. Inces rene. Mbak Inces. Wonten Mbak Inces. Saya sinten? Sing niki lho, ibuke. Oh, iya. Sing- Ibuke dereng Halo. artis niki nggian. Bojomu sing 1 minggu kalau Niki jagake. nggih sedaya artis Satu lho niki minggu. mengke iri lek mboten diunggahne. Niki sing pakare niki. Ketah kedae rata nggih, Mbak. Nggih. Mbok denggang Oh, niki nggih Sing artis bagianmu Mas. 1 minggu. Sabtu minggu nggih, Mas. Ngatasi niki ra trimo 1 minggu. Piye? Cik iso. Ih saged. Jenengan ngece. marai kados kula bleb. Iki malah halus, ki maine halus. Loh, kandhane kok lagi ngadeg kaya ngono kok. Kok kira, Mas? Jangan dilihat umur, Mas. Yang penting gropyakane, Mas. Loh. Tak kira ora iso ngadeg. Lho ki ngadeg ya penak jejeg apik lho, Mas. Alhamdulillah yo. Asam urate wis mari. Wis. Iya. Kowe ya rasu. Sampean- Sayang. Sayang, Heeh, sini sayang. bisa ya seperti. Tadi ayah cuma guyon. Aku mau wis dinyek. Enggak, Sabtu Minggu itu saya mengumpulkan tenaga buat kamu. Cintaku hanya kamu. Yuk, ngusung koral yuk. Kok ngusung koral piye ta? Sing mesra lho, percintaan kok. Bisa enggak? Ayo coba nyanyi yuk. Cintaku hanya kamu. Lihat ayah dulu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ayo. Siap ya? Iya. Awakmu sing nyedak to, ditunggoni pase piye? Sampean kok nek kok kene gak ketok. Gak ketok. Aku gak ketok endah Gak jane. ketok. Kok ngono ya. Kok jane gak ketok ndahe piye to? Abi itu. Aja ngono ah. Mboten Kok nggih. aja Iya sayang. Aja Ayo. ngono ah. aja Mas, beda-bedane Mas. nggih Bu nggih. Ndang. Aja beda-bedane. Sampean wong ndi to wong Bojonegoro to? Bojonegoro. Lah aku wong Cepu. Cepet toh? Cepu aku. Cepu lah. Jawa Tengah. Iya lah. Iya lho. Kok ngerti leh berarti? Ya berarti cepu tenan. Lah nggih tem. Oh, Mam. Lah nggih tem. Kowe ngerti artine cepu? Apa? Cepitane pupu. Cepu yo Jawa Tengah. Jangan. Siap ya? Kowe go ngroh rasane kok, Mas. Masam. Heeh. Piye? Ayolah. Cintaku hanya kamu. Ilate kok ngepang. Ula ya ngepangi jane iki apa lho? Piye Mas? Pripun Mas? Terus nggih. Cinta merah, merah jambu. Ayo mantuk. Nyapa, Met? Nyapa? Tak tambahne sih ya dah. Ayo mantuk. Gue anggap ra sehat tapi mbok tambahne iki lho. Ayo engko nek wis penak awake tak nggo tanggapan neh ya ra. Ya. Nyambi. Sayangku hanya kamu. Wah, saiki sore bereng Met, ngisor yo. Iki cek enom aku ya menyang. Oh maring. Ayo mantuk. Ayo mantuk. Pemain dia, Mas. Anu cepu. Ayo mantuk nggih. Ren to. Mau kae lurusi kok. Wis meletek lho tuh. Meletek telo to meletek iki. Oh gak terima meledak iki ngono. Dan- Bengkah. Berkah nggih. Saya lho Bu. Sayangku hanya kamu. Ayo mantuk. Nggih. Wes, Ayo ah. nggih mantuk ya. Urungi aku. Ora apa-apa ya engko neh aja ya. Engko neh. Nggih nek son rene neh nggih. Oh, ngono. Nggih, ya. Tapi jek penak. Engko Engko neh. neh kunco ngrasakno aku. Ngono gak apa-apa ngono. Cintaku hanya Ya kamu. ampun. Kalau. Pak Lurah. Bu Lurah. Delok. Kuwi lho yang dilayani. Gak ada. Aduh, lagi mutar ya.
Wis kowe mari ngongkon ngadeg barang. Lah kae jute setrume gede ngono kok. Nek kadung ngadeg lungguh ya angel. Yo diantarkan to. Ayo sayang. Digandeng sing mesra Iya, to. iya. Gandeng terus dinyanyekno. Oh, iya, iya. Nah, nyanyi sing apik kaya Roma ngono kae. Pinter. Nina bubu Oh Nina bubu. Wah, Ora aku iki lho Pak iki lho. Oh, anak aku ya tetep bangga mesra no. Mesra. Ayo digandeng karo dilunggone. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Alah sayang permatanya hatiku. Aja dadah. Gandoli ya. Ya, Aja mbok gandoli. Sik tak ngajak Indian-Indianan ta. Ya ya. Iki Sarukan, iki Rani Mukherjee ya. Sarukan Rani Mukherjee. Suraji. Iki judule kucek-kucek kematane. Kok Suraji piye Lah, wedok? lah, ya, Suraji. Suraji kalau Mbah, jenengan ditimbali, Mbah. Berarti ya jodoh to. Ya Mak Ci ya. India. Deng tarong, tanah deng tarong, tarong. India. Oh, Mas. Sarukan ketemu Rani Mukherjee. Bagaimana kayak gini? Sarimen pergi ke pasar, guys. Yo, nyanyi. Tumpah doae. Ayo, Mbak. Bagi vokal, Mbak. You musturae. Tum sene gane ya. Sabene dihae. Tumpah doae. You musturae. Tum sene gane ya. Sabene Di pangku kok malah melayu pangkun. Pangku kok mbek pasangane kok sok di Kangeten. pangku kene lho di pangku. Eneng sing api-api lah kok iso malah bae to, Dot. Kowe jenenge ngenyek aku. Ya ora lho. Ayo mantuk Mbak sapa? Mbak Mbak sapa? Mbahe anak-anak dadi nah sayang. Mbak. Duduk dulu nggih. Loh, kok sayang piye? Kurung di pangku kok duduk Lah. ya. Heeh, pangku, Harusnya di jaluk pangku. Ayo Mbak, pangku. Sekali-kali. Bokonge lincip kok. Iki bongkong pori kok lincip iki. Kayak tumpah ono bae ngono lho, tumpah ono bae. Iyae. Apa renek liyane? Wow. Oke, umur. Ya, Bapak Ibu, ini adalah contoh keluarga yang serasi. Mudah-mudahan keluarga ini segera diberikan momongan. Keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Bocah kocrok apa piye? Aja wis aja. Iki wis dalu, iki buke yo mlene ae kok sok. Lah piye lah penak Angger ku enake kuwi yo. Kene-kene yo rong karan gelem. Kita kene yo nampa ing pandum kok. Lah gurih lah. Lah yo. Gurih. Wes ya sesuk Nggih, ya. pun. Sesuk nah ya. Ayo. Gendong ama. Gendang ayo, gendang. Nang wong loro enak men kowe yo nyambut gawe engko senene. Oh, njaluk wong loro, njaluk wong loro. Oh, alah repot rumah tangga. Tanganku rek ngeder. Kowe gak krungu? Digendong munggah mak ces. Alah ya kuwi. Apa kuwi? Ya tet. Si anak pamundutan apa ki, Mang? Sidarondo. Heeh. Sidarondo. Biyen mula kuwi. Iya. Nggih, Mak, nggih. Sinten kepareng jumeneng? Wis apa? Kabeh. Baik, Oke. Cus. Oh, Artis langsung. ya. Al. Ya. Al ninggal gue. Laki lungguh kabeh. Buke pinarak mawon. Lah ya dibatasi Aku lho. yo artis Iya sayang. Gak terima bojomu 1 minggu gak terima gak. Oke ra omong setuju anu 5 ngono. Ayo monggo. Senin nganti Jumat tok berarti iki. Nggih, seneng ngantos Jumat mawon. Aku yo artis anu artis 1 minggu prei. Prai tapi nyembur kok. Iya malah double. Iki setrume gede ngono. Heeh.
Yuk, minangkani panutan nggih menika ngersake Sida Rondo. Tasih sarangan kalih Cahya Nuswantara. Oi.